itu piro iki? Yo iki. Iki gandul. Gandul. Iku dalan. Yo setala. Iki ku wanter iki jelas menang gonanku lah. Wis gak usah lawan gonanku. Ya ayo iso. Iso. Ayo lo barose. Ya de iki. Eh, ayo ayo sing nunut. Ayo mulai mangan sisa yo. Mangan sisa yo. Mane yo. Sik mangan sisa sik. Sik sik. Gondol. Tak tutup ngene. Wah, nah. Nek gandul nurut di sini tak ngene. Wah. Sese coba meneh, coba meneh. Gondal. Iki gondal, iki gandul. Nah. Kaget doroku. Doroku tenang tapi. Ayo, lebono sik yo. Wis dil yo. Lebono. Tak iki kok dhewe ta. Enggak usah, enggak usah, enggak usah. Cekel. Mulai dipeng kok. Kok tak cekel to. Cukup gak cukup, Pak. Sampai sana. Sampai sana. Ya Allah. Saya cek ini. Gawa tas tak gelangsing dulu. Gelangsing dulu ya. Wis ya. Wis. Ini kudu ada ngecul. Saman, udah ngedut. Tonton ini. Ilin kok, ilin kok. Celari ya. Ya, kondal, kondal. Nek kondal ngene. Nek gandul ngene. Kelas kondal. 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 Ya jadi bal-balan ya. Bal-balan. Apa ini bal-balan? Eh, cek ada lagi ya. Nganggur sih. Nganggur. Culno. Culno, tolong culno. Nang di? Nang perapatan. Pelakono lo, cak. Pojokannya desa. Lah, itu lo, itu lo, ya. Cengen gerduk. Ya, gaya tukung ngombe. Ya. Oke, gaya tukung ngombe, ya. Cengen. Ya, culno, culno. Ya, ya. Eh, kondol. Gak. Gondal. Warai gendeng-gendeng lho wis wong doro lemu-lemu ngene kon ngeculno lah eh mending nang omah tak beleh goreng garing sambelno diculno terus gawe opo ngompeni kecilik dicul wis arek opo arek saiki koyo gak waras-waras ngono lho modho sapa iki gondal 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 Assalamualaikum. Salam. Bu, kopi, Bu. Kopi susu. Nggih, sing manis mboten nangge gula. Sampeyan teko ndi, Cak? Iki mlaku-mlaku ning Cenadoro. Kok ning Cenadoro. Wong Doro ngopeni kecilik gede-gede culno lho. Mbok arek-arek wis koyo gak waras lho model. Sampeyan nongkrong-nongkrongan gak nyambut gawe ta sampeyan iku nongkrong-nongkrong. Yo kerja, Cak. Nyambut gawe apa sampeyan iki? Didol apik iki koyo ane doro iki. Apik iku. Mari dicet tok.
Tulung kok metu ana tak tulung kok. Tenang Mas. Tukune ya apa tak tukune. Temen ah. Iya, tak tukune cak. Mbok temen ah. Iya aku seneng Doro aku soalé. Lah Doro seneng mbak sampean apa gak? Yo nek sepihak ya aja no. Kan Doro kan seneng. Wah ya gak apa-apa sampean tuku piro? Wis piro wis sampean wis cak. Situ. Wis tuku ya 150 wis. Situ 150 karo. Situ 150. Berarti loro. Situ 150, tapi lek luruh 150 loro. Situ 150, loro ya tok luruh. Nah, berarti kan 150 kon. 150 tambah 150 200. 300. Nah, 300. Sampe iki kok. Temen ah. Sih tak deloke sih. Doro-doro iki duduk dekuku. Iya, cak ngerti doro duduk burung elang. Sampe kok temen to? Iya. Heh, cembang tak culno eman. Apik-apik ngene lha apa diculno sak tukune kene. Ngene. 200 berarti. Wis sakurungane gak apa-apa, Pen. Sak jagung-jagunge iku. Iya. 300. 300, Cak. Sorot apik diculno. Ha iya, arek-arek mbok kok kaya modele kaya gak waras ngono lho. Arek mencak-mencak engko ngeculno lho. Ya pidik. Kamu sebagai wasit tanggung jawab lho. Eh, jadi tinggal tak ya Allah. Heh, mau apa no? Kon sing nggo duwe e, aku sing ndoro ambek gigi sok. Do ngopi kabeh ya ngene lho, gak nyambut gawe. Cak, Bu. Niki. Nggih. Tur suwun. Tak bali sik aku cak ya. Heh? Tak ngandangno iki sik ae tak bali sik. Iya, tuku temen lho iku. Yo yo tak ramut iki cak. Heh? Tak ramut. Lah bojomu sing ramut sapa? Bojomu tak ramut e piye? Lho apa, Pak? Iya wis tak tur. Iya. Ya ya ya. Dorok. Wak tugel-tugel. Iya, wis kudu. Yo golek sik. Yo rek. Sapa dulur sampe bare, Pak? Sapa? Edi ya, Pak Edi ya. Nang desa iki. Pak Edi. Kanca sekolah SMA itu Pak Edi kae. Iya. Oh, ya to. Gawi. Nang desa iki. Lho, lha iki wonge. Nang kene. Nang kene ta bano. Kepala rene. Gerai. Gerai. Iya. Sampeyan mau tak ngono apa? Ngeculno Doro. Lah iya. Ngeculno kakak. Sopo bisa ngomong ngeculno kok mbok goleki kok gak ikhlas ngono sih. Duh. Ya apa sih gak ikhlas ya apa? Sampe lak teko nang gonane arek-arek iki mang. Ya kok mencak-mencak mencak-mencak ngene mau gondal. Ya iya. Kan aku njaluk tolong awakmu ngeculno Doro. Kok ngeculno Doro? Nang perapatan. Ada spiritual. Oh, spiritual. Spiritual. Wis tak apa dicul kae lan mana wong Doro-doro kecil diopeni gedhe-gedhe diculno eman tak dol dituku wong. Padahal sewange sewange tak ada satu. Dicul Doro. Iya, teman dicul eman kan. Ya apa sih? Iya sih. Doro iku gawon terus culno. Ya eman iku kok Doro kok pancen kecil jajake piyet piyet. Piye? Ada piye gede kok diculno ya eman pening tak dol. Eh, 150 siji. Dadi dinyang di sono. Piye? Piye? Maksudnya diculno dudu diculno. Iku ora diculno, gak ngono ditren. Ditren lha diculno kan? Diculno. Lha iki balapan. Terus goleki sapa? Kok nak gelem goleki? Balapan kuwi nang omah dhewe-dhewe. Abone anakmu ae. Wes pomah. Iku lomba. Ah, lomba iki balap karung, mangan kerupuk lomba kok culno Doro iku lho. Darane diculno mule. Harus pakai wasit. Rahmat ya kok. Piye sih? Piye apa? Bos? Kan diculno Aiman sih, kan ngompen ke cilik diculno ya, Pak Jo. Iya. Duduk diculno, di gua ngono duduk di tren. Cul terbali. Balik nang omahe. Aduh. Napa sih? Iku arek loro iki lembu apa telu iki? Apa-apa. Iki kan ngongkon aku ngeculno Doro. Heeh. Lah timbang diculno kan Aiman. Tak dol. Wong apa dibelem mek wong. Didol wong Doro kate di tren didol. Gak ditren diculno. Iku sik sampean ngongkone piye sik kan ngene Mas, arek-arek mangan totoan Mas. Totoan. Totoan aku ambek Maiki. Iya. Aku gondal. Aku gandul. Totoan apa? Gondal. Gondal. Sik tak kok sampean melok-melok iki. Kok sik diterangno iki lho maksude? Kan spiritual. Menang kok spiritual. Menang sik sampean terangno sik. Aku gondal. Aku gandul. Iki wasit. Sik tak terus piye ngongkone gak silo. Ngene lho, ngene.
Honda kak ngopone meneng sik sampean niku dayo kasih lo teko supaya cek adil gondal gandul iki tak kok ngon ngeculno ngono lho terus gak sampean culno ya emang ah udara gede-gede lemu-lemu diculno maksudnya iku asline gak diculno ngono cak ya apa aduh ketangkasan ngono ku lho cepet-cepetan duduk cepet-cepetan mulai apa sih lah ya cepet-cepetan mulai ngono lho Doro menungso anakku. Heeh. Metuke saiki durung mule-mule kok Doro culno mule. Beda, iku minggat. Ya beda memang menungso nek Doro. Lah ya beda iku minggat lek Doro iku diculno ngono, Cak. Ya gak mule menungso gak mule-mule. Beda. Aku sing gregep. Ya beda ta ya. Doro menungso beda. Maksudnya iku diculno. Aku kan sesat. Sik ngene lho, Pak. Dadi sik iki tak terang. Sampai oh sih, meneng maksudnya itu adu kecepatan mulai titen-titenan, kalau gak mulai berarti kalah nah, ini aku lho bener ini aku lho, balik pikirin-pikirin jajal menungso, eh? Contohnya anakku ya kecak ini lho gak mulai-mulai, apa mana itu kan dorongan, hewani anak sampean gak mulai itu gendeng soalnya apa mana dorong kan gak gendeng apa mana dorong, hewan, jadi hewan ini hewani hewani iku gak maksud iku dicelok. Ditukan apa sampean dol nandi? Arek ndek kene mang nongkrong ben tuku. Arek ndi arek ndi? Aduh. Gak sik. Iki tapi arek mang duwian ta? Mbok arek totoan. Duwian ta? Duwian. Iya, duwian. Titik. Titik. Ngono kok pian yo totoan. Maksudnya duduk totoan. Maksudnya? Jago tapi ate duwe. Nah, iku ngadu nasib gak oleh rek. Aku gak tau ngomong judi kok ya. Enggak. Iya tapi kan totoan duwe. Saya ke 20 kalau ngadu nasib keliru ngadu kok ya Pak Joy kan kok apa-apa ditu ya tambah kalau kok ngomong so ditu itu aku dong saya di 2 di dalam mana orang gowo duh bukan orang arek ta iki mang sing dumi iki mang dumi iki mang sing dumi pakai sekon ndi-ndi kabeh didumno kabeh satu saya ketu aku gak usah saya iki sapa sing judi kabeh nang arek-arek didumno kono ae saya ki dorone nanti dicopo. Dorone. Tak dol dibelek wis. Ngapo ora menuka melok ndek doro kok. Dibelek ki wis. Lah sampean apa sampean medol? Kan hore. Ayo didok dicopo. Ora ganda aku lagi gandul lho. Lemu-lemu opo? Melok. Ayo.